Lek mbahno tetrap-trapane wong Jawa sembayangi wong Jawa ini kan jelas iso ngono lho. Terus waktune gak sak wayah-wayah sak ilinge. Sembayange tiyang Jawa ini kan semedi niku, Mbak. Ya iya, mental niku, Mbak. Heeh, semedi. Mboten niku misale mboten usah rapalan mboten napa-napa nggih, Mbak. Lah sing penting digoleki resike ngatine. Contoh saiki. Nggih. Mbah no 40 dina ora adus ya. Gek nang sor ya tempate wis ora layak. Gek jemek-jemekan. Nyatane manunggale ya iso iki lho. Terus nganti kiai kaji kan akeh sing padha rene tak tekoki tak kon jawab sing cara anu gak abal-abal apa enake wis saiki sampean haji yo kono tujuan akhire apa wis dientekne apa sing arepe ditekokke. Niki pun anu kula. Pun mulai entekan pertanyaan iki, Mbah. Lho, lek mbok tur rene cutel mangkane akeh-akeh gak kene bundel e. Mboten nggih, Mbah nggih. Wis kenyataane ora sih. Lek wis mentok nang Gusti Allah arepe tekokne ndi nek? Semua kehendak Allah. Makanya aja kuminter pinter di atas pinter masih ada pinter itu aja. Niki ngeten, Mbah. Nyikapi tiang-tiang sing senengane nyalah-nyalah no ngoten niku, nyesat-nyesat no ngoten niku, nyirik-nyirik no, kedai pripun dados tiang Jawi. Ya ki melek wong Jawa kan diarani ngalah. Liru ora kalah lho ya. Wis pasrah apa jare Gusti Allah. Nah ngono. Makane tembunge ngalah. Ngalah nggih. Tapi wong berhubung aku kuwi sik duwe nafsu ya le. Bisa ngalah. Ngaleh. Terus pindo ngalih, ping telune ngampuk. Ngantem ya, Pak. Oh, iya, ngono kuwi mau. Kan terbatas. Iya, iya, iya. Niki. Lah, iki kok lek wis terakhir, lek wis cukup, tak dongani. Ya, sekedap sakderenge didongani. Mangkane engko lek terakhir tak dongani. Nggih, sakderenge didongani, Mbah. Iya. Kan anu napa namine donga niku kadang kan sambat, Mbah. Nyuwun kan sambat. Wah. Jangkrik aku dungo yano ya ini orang dikabul-kabul no karena kata ngoten niku anu sing dadosaken doa cepet terkabul niku asline napa Mbah? Ya dongane sing rasa jati kuwi mau. Lelek dongane Mbah no tak kira iki nganu lek dongane donya kuwi mau ora donga gur sekeliling. Dongane dongane Mbah no duga jagat sak isine. Bisa dibuktikan. Nggih. Dungo jagat sak isine. Sekedap kula umbali malih berarti ingkang ndadosaken doa terkabul apa ndak itu apa Mbah? Perilaku orangnya, keyakinan orang. Perilaku orangnya. Ya kuwi mau lek wong wis gelem nglakoni laku temen liwat dalan siji bener le, lek nganti sik kedusang-dusang ekonomine sik bejijatan berarti urung nglakoni kuwi. Lah lek wis nglakoni kuwi lek nganti urung pas berarti kamu sih salah. Sip. Ini sih penting malih, Mbah. Kata tiang laku spiritual, Okay. Tapi urusan ekonomi ini dereng beres. Nanti ku nasihatin jenengan pripun. Lah, kuwi lek urung ekonomi ini urung beres, terus terbalik dadi kelakuan, terus dadi lakon, dadi omongan sing ora pas. Jadi laku, lek ilmu kita nemene kanthi laku, lele lakon ini ini saat ini iki menungso sak dunia iki mau lek digambar nih kegambaran lo ya iki gak harus pasti kaya dene wayang wayang purwo iki mau kan deh diarani wayang purwo iki wayang kawitan kapurwan lah wayang purwo sing sak kotak iki mau kan pirang negara sak kotak iki mau kan yo lah kuwi purbawasesane nang dalange wah ruwame pinter enek sing sakti. Lah sandene Durna iki biasane nyinyir ngono kae, lek digawe karo Janaka lek trese gawe dalange sing delok ora oleh gugat. Manut ya, Pak? Lah ya manut. Wong sitok sak ngono kae guru omong jarine cangkeme dalang. Lah mangkane nalika aku kuwe urip iki diwayangne duwe lakon. Dewi jenenge ringgit. Ringgit.
Lah teko titi wancine nang alam rame iki mau urip di wayang ne duwe lakon, sok lek bali aku kowe ya mesti diringgit. Ringgit iki kan miring ini. Nggih. Apa kira-kira dilumahne apa didekne? Diringgit, Pak. Ya iya. Kula jane, Mbah. Kula jane tasik buta. Loh, saiki ngene le. Ki ora jare paman, Mbah No ki gelem turu lek wis ngantuk. Mboten. Tapi kanu standare jam 3. Nggih. Kula mboten lah. Enggak, lek jam 3 ki sik urung ngantuk ya diterusne. Lah lek wis ngantuk ya digletakne. Kuwi iso ngrasakne turu penak mangan enak. Kula daluni asal kuatah ilmu saking panjenengan, Mbah. Jane kula nutukno jam kalih ta sik sanggup, Mbah. Sak jane lho nggih, sak jane ta sanggup kula. Pertanyaan-pertanyaan nggih tasik kuatah, cuman kan ibarat mangan rawon ini kaken ora enak, Mbah. Nah, malah muntah lho gak mlebu. Makane tapi anu boleh iki ya kenyataan ya. Apa omongin Mbah No iki mau? Nggih. Ya kayak mas-mas iki ya. Nggih. Tak delok kan ya sing jeblok ya enek, tapi ya akeh sing masuk. Terus terang. Gak semua bisa masuk terus terang. Oh nggih. Nek kula masuk, Mbah. Ya ngono tre yo ada ae. Mbah, anu mulai ngene ya, iki ya ora tedeng. Lemlek ora enek turun darah mengalir dari yange dulu, gak mungkin arep golek Mbah No. Nggih nggih, Mbah nggih. Tebihe ngoten nggih, Mbah nggih. Nah, jadi ada darah mengalir. Kula wau anu, Mbah, pas tasik ten kene kota niku. Iki ora ndek nomor WA-ne, mboten gadah nomor telepone, yo nek. Lho, Mbah, nomor WA-ne. Nang ki ngeten Mbah kula. Oh, piye? Kula yo nek gelem wis dalu, mantun ngeten kula mendel, Mbah. Kula mendel, Mbah, mendel. Iki wong iki kok gelem to ora ngerti takoki. Gelem ngoten e, Mbah. Bah, lek Mbah No iki ya le ngene. Kuwi wis dadi sesanggan. Makane amanahe Mbah No kan ya isi iki mapane tentang tuntunan Jawa. Nggih. Tapi sing di trapne dulur-dulur kan perjalanane sing anu akeh-akeh. Siji budayane, loro adate karo nyeritakne perjalanane. Lek Mbah No trap-trapane wong Jawa sembahyange wong Jawa ngene kan jelas iso ngono lho. Terus waktu nih, gak sak wayah-wayah, sak ilinge. Sembayangit yang Jawi ini kan semedi niku, Mbak. Iya, mendel niku, Mbak. Semedi. Mboten niku misale mboten usah rapalan mboten apa-apa nggih, Mbak. Lah sing penting digoleki resike ngatine. Contoh saiki. Nggih. Mbah No 40 dina ora adus ya. Gek nang sor ya tempate wis ora layak. Gek jemek-jemekan. Nyatane manunggale ya iso iki lho. Terus nganti kiai kaji kan akeh sing padha rene, tak tekoki, tak kon jawab sing cara anu gak abal-abal, apa enake. Wis saiki sampean haji yo kono tujuan akhire apa? Lek omong istighlok piye to? Ora pasrah. Nah, kan padha ya. Jalur Mbah No pasrah. Wis saiki jawaben kanthi jujur. Pasrah gek Mbah No nyawang nggih tipi. Wong pirang-pirang desek-desekan uleng-ulengan roh lambe abang kira-kira iso hakiki apa ora aku kan. Dadi jawabe ya jujur, tidak bisa. Oh, cocok. Ngene lho lepole. Mbah No ki dhewe tanpa kanthi nggih soruwit, nggih alas pisan. Golek hakiki angel aku kan ngono kan. Ngono lho le. Mbah, niki nek mboten diwisi, nggih, mboten barbar niki. Kuwi lek Mbah No arep mbok tekono no. Kula kepanggih jenengan niki tumbuh ketemu tutup cuwocok nggih. Ngeten mawon, Mbah, sakniki nyuwun tolong jenengan dongani nggih. Alis kalian kula dulur-dulur niki muter ten pundi-pundi. Iya, iki selamat balik selamat. Iya wis. Saiki ngene ya lek iki donga iki termasuk dulu donga alam seisinya okay, jawabane rahayu ya. Nggih. Okay. Wong kabeh iki enek sarana. Oh, wis dicantolne iki, Mas. Nggih, nggih. Ya Tuhan. Nah, kudune ngebong dupa wong Jawa kok. Nggih, Pak. Heeh. Kalah sampeyan. Kalah sampeyan.
kurung enak kok itu ngasih ngetok nih liani mbak no. Kak wong kok mas kalau jam Jawa Tengah mau baik foto-foto coba tapi kan kira-kira kan rekam kan iseng ini iseng mau salam rahayu salalahung alaihi salam sun ngasto daono kabeto semedi rahayu sele kan kita kita lagi nak ya di monggo salam rahayu wong wilaheng wong ma'arcana tamaya awi gena mastuma masidem upawasa siwa duhem sesembaning sungkem mugyo tinarimah dene sang yang kang murbeng gesang hantu osi ing kamirahan miwah kanugrahan muhung ingsun angandika tanpa tumpah sepisan dadi datan mawulawali salalahu ngalaihi salam sun ngasto dahono kabeto semedi ing akoso sun besem dupo kukuse kuponang dupo semedi mumbul dumatang hawiyat satulo ing akoso kaki danyang nyai danyang ratuning danyang uripe jin setan priprayangan keblak kemamang lansak panunggalane kabeh umat ingsun josiro gendak ganggu gawe putu Adam kena bendune Allah dadi satruning Allah sinaitan dening Allah yo aku yo Allah yo aku sejatine nuring Allah kang kula suwun kaiping kang maha kuwasa kang wasani sekaping urip sun miwiti sahadat panetepano tageman raga kang jumeneng rohilapi sukmo kang ana telenging ati urip pewayangane rohmu kamat lakuning rasa kang dadi lajering urip kang uripi kang wujud sampurnano Allah kang wujud Sang Hyang Surya Candra Kartika Iwando Bantala Dahana Samudra Maruta Sira urip dating urip sipating urip gaiping urip afengaling urip gumelare jagat kang paring kuat bumi kang paring rejeki Allahumma ati luwe cipta langgeng mungkur jati sarining gampang gampang sak cipta rasa budi karsaku kolbu tulak balik ana panca baya kang sangka wetan karacana hana caraka putih rupane tinulak balya mangetan kolbu tulak balik ana panca baya kang sangka lor lawa sata dada tasawala kuning rupane tinulak balya mangalor kolbu tulak balik ana panca baya kang sangka kulon nyaya jadapa padha jayanya abang rupane tinulak balya mangulon kolbu tulak balik ana panca baya kang sangka kidul ngata bagama maga bathanga ireng rupane tinulak balya mangidul kolbu tulak balik ana panca baya kang kongkong isor Sangga Buwana tinulak pancawarna rupane tinulak obali omangidul ngisor kolbu tulak balik ana panca baya kang sungka dhuwur tunggul buwana pelangi rupane tinulak bali omandhuwur kolbu tulak balik ana panca baya kang ana tengah suwung kang sejatine ana kang wonten dalu menika mbah saena maparaken tentang ajaran Jawa tansah pinaringana selaman selumun selamat mugia Banyuwangi harum Jawa Timur makmur Jawa Tengah beramana Jawa Barat bermatabat Indonesia jaya Pancasila jiwa NKRI langgeng abadi Benika Tunggalika tujuan kita bersama.
Rahayu. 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 Rahayu.